wabarakatuh. Katentreman kawilujengan kabagyan mugia tansah kajiwa kasariro dumateng panjenengan sedaya dalasan kula dumateng panjenenganipun para sesepuh pinisepuh ingkang hagung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi para pangemban ting praja satriyaning nagari ingkang sinedasana para tamu kakung sumawana putri ingkang pantes nampi pakurmatan mradhapa awit saking keparengipun Bapak Jatmiko sekalian garwa kula ingkang kapitedah sinaraya hambuka wiwaraning suka ngaturaken urut rerencening tata upacara ingkang sampun rinancang dening para kulawangsa ingkang tartamtu wonten ing pamiwahan prasaja ing dinten kalenggahan menika. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan kaparenga atur uninga menggah rerencening adicara ingkang badhe kalampahan ingkang kaping sepisan inggih menika pambuka ingkang kaping kalih inggih menika waosan kitab suci Al-Qur'an ingkang kaping 3 inggih menika pasrah calon pengantin kakung ingkang kaping sekawan inggih menika tampi pasrah calon pengantin kakung ingkang kaping gangsal inggih menika ijab kabul ingkang kaping 6 inggih menika ndedonga ingkang kaping 7 inggih menika panutup. Para lenggah ingkang minulya hamiliti adicara ingkang sapisan inggih menika pambuka sumangga dipun wiwiti kanthi waosan kitab suci Al-Qur'an dening sadherek Bagus Rahman dumateng panjenenganipun sadherek Bagus Rahman sumangga matur nuwun dumateng sadherek Bagus Rahman mugi lantaran waosan kitab suci Al-Qur'an saged dadosaken gangsal saha lancar adicara ing kalenggahan menika. Amin. Adicara salajengipun inggih menika tampi pasrah calon pengantin dumateng ingkang kajiban papan sawedan kula sumanggaken paripurna titilaksana tampi pasrah calon pengantin kakung salajengipun nun akad nikah calon pengantin kekalih dumateng Bapak Naib saha para ingkang hanuwun krida tumambak ing adicara akad nikah kalebet para saksi sumangga. Para rawuh ingkang minulya mekaten adicara suci nikahipun Mas Heru Sasmito kalian Kanjeng Amalia Sinta sampun kalaksanaken di Raharja nir ing Sambikono. Agunging panuwun ingkang tampa pepindhah katur dumateng panjenenganipun Bapak Naib sakatang adicara salajengipun inggih menika donga sesarengan dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Imam Subandi
tumrapipun panganten kekalih anggenipun mangun bebrayan kanthi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Para rawuh ingkang satuhu kinabekten, atur uninga bilih samenika sampun dungkap paripurnaning adicara nugraha saha sih wiloso dalem Gusti andayani lampahing upacara saking purwa madya dumugi swasana pinaringan wilujeng kalis saking rubeta kalis saking samikala minangka pratandha raos panungun. Sumangga sesarengan puji syukur dumateng Gusti wonten pungkasaning adicara ing kalenggahan menika. Sumangga kula minangka pranatacara ingkang nderekaken laksitaning adicara wiwit purwa madya saha nusana mbok bilih kathah kalebetipun saha kirangipun subasita kula nyuwun agunging sih samudra pangasami. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.